Ya Allah Gusti, anaknya wis gegepor, wis siap arek sekolah. Sekolah sing pinter nang ombe segede dadi lurah. Arep mangkat sekolah apa nang? Delok bekele lawe apa sih donge? Muka penasaran temen. Ya Allah Gusti, Jen. Iki ki wong tuwa macam apa? BLT oleh, bansos oleh, PKH pokoknya sembarang kalir oleh kabeh sekadi perangkat desa jajal. Gelange momjor oleh kabeh duite nggo ngapa iki? Ki, lawi jengkol jal jengkol mentah ki para kebangetan dadi wong tuwa iki. Astagfirullahaladzim. Enggak nyocot ora oleh bantuan ya berarti kudu rezeki ya, rezekine nyok.